Untuk ibu negara, wakat data, wakat meto keberkahan akan kita panjenengan sedaya. Mugi-mugi acara ingkan badhe kalaksanan binjing, wakat lancar, wakat sukses, dipun paringi tingkas gandeng niki mong sultan, nyuwun wonten ing wekdal ngantos tumugi malam minggu, menika dipun paringi tingkas. Amin. Wakatan. Kula atas nama panitia nyuwun agung samudra pamit sami matur nuwun sanget atas kekompakan kita panjenengan sedaya. Monggo wekdal doa kumpul bujono kelaturaken kepateng Ahmad Mujahid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kawasan doa kita laksanakan, perlu kita aturaken bilih waosan amin kita jenengan sedaya sak mangkih niku setunggalipun perkawis ingkang penting sanget kagem nggayuh wontenipun pinuwunan kita jenengan sedaya ingkang sebatas pun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Sebab amin menika hurufipun wonten sekawan, ingkang sepindah huruf alif pun pendhet dening Gusti Allah saking asmanipun Nabiullah Adam alaihi salam. Nomor kaping kalihipun mim dening Gusti Allah pun pendhetaken saking asmanipun Gusti Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping tigaipun ya pun pendhetaken dening Gusti Allah saking asmanipun Nabi Yahya alaihi salam. Ingkang terakhir nun pun pendhetaken dening Gusti Allah saking asmanipun Nabiullah Nuh alaihi salam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. وصلت رضي الله تبارك وتعالى لأصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Allahumma rukum rinukum para malaikate Allah. Allahumma rukum rinukum para nabi utusane Allah. Allahumma rukum rinukum para wali waline Allah.
Allahumma rubung rinubung para mukminin mukminat kawulane Allah, rubung rinubung pada welas asih saking resane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ubat-ubat bisa ubat bisa lima. Allahumma ubat-ubat muka-muka binaringan selamat, selamat saking resane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma kibra kibri sugeh gagah sugeh pari sugeh bebek sugeh meri sugeh jamaah sugeh santri sugeh rezeki sugeh berangkal sugeh wedi sugeh kebu sugeh sapi sugeh saking ngersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillah ya ghaniyu bismillah ya hamim ya rabbana ya kudusa gilna binukut. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.